doan nganti pun kakang tatuarang kandang mergo kabeh kuwi masa tumindak lan pakartining Jaka Mercu senopati saka kraton Majapahit diajeng pun kakang wis ora kuat diajeng mula kanthi kuwi yen bisa waleske patine pun kakang bojomu bareng kok iso. Ora beda kaya kowe. Beda? Lu beda? Jan to tenggak mendhuwur beda. Iya. Rene padha karo sing umum. Padha umume. Jane kowe iki sapa kok wani-wani mlebu Taman Sari ning kene? Aku Jaka Mercu. Jaka Mercu. Saka ngendi? Iya. Saka ngendi? Saka Kulon Desa Gambir Seketi. Gambir Seketi. Kok kowe nganti temeka ning taman arep opo? Goleki bojomu Bandar Subali. Ndoro Bandar Subali. Wis meek. Hah? Meek. Aku aku wis sedo Kang Krena utusan saka Majapahit. Pancen aku sing mateni bojomu. Kowe sing mateni. Astagfirullahalazim. Astagfirullah lakone apa? Lakone ngamu adeke masjid. Minak jinggo masuk Islam. Heh. Kowe kok wis kejelan mentolo karo bendaraku kakung, tamangka bendaraku ngono saiki iki bojo lagi metu gede yo. Mangkel ya. Delok, Bro. Sawangan. Nganti aku mentolo kemarang Bandar Subali jalaran. Bandar Subali rak paugeran ana ing Praja Majapahit. Sak temah aku mentolo mateni mongko aku minta sloya saka Praja Majapahit. Saiki aku lak dadi rondo apa kowe ora welas karo aku, Cok? Rondo. Kowe dadi rondo. Malah sayuk-sayuk kowe meteng. Ora usah mbok ketuni, mbok tangisi. Ning ya rama itu kelangan domain jlimet golek. Iya apa meneh kelangan bojo. Ngerti kok dadi. Nanging mbok tangisono sedina kaping 1000 nganti miluh getih bebasan bojomu ora iso bali. Mula ing papan kene aku saguh dadi liruning Bandar Subali. Piye? Saguh dadi lurune Darwah. Iya. Lah kowe wae tegelan mentolo koyo ngono. Sampun aku drene lupa sithik mesti kok paten. Kowe mengko bakal tak sibuk-sibuk, Sibuk-sibuk iku apa? tak sayang-sayang. Oh, sewak-sewak jebrut. Wis aku ora sagu aku mau. Apa iku? Ampun gelem ndara, ampun gelem ndara. Sibuk-sibuk ceprut. Lah omongane ku mang. Apa? Sing dhisik mang apa? Sibuk-sibuk. Tak sibuk-sibuk. Aku gelem ndara. Ora gelem. Kejem. Piye? Mbok tarut. Iya apa Gusti? Apa? Lah jebule aku mlayu mang tengok-tengok nang kene ta. Wong kowe tak ganduli Kok kok. gondeli jebule? Aku mung mlayu karo benderaku kok gondeli. Kowe mang krasa ta ora? Rasa. Piye? apa? Gendul. Ama. Gundul-gundul aku nek gedhi wong hewane nek nyerepet ngono kok iso.
pancen ijeh turu re. Engko nek wis mbok budah cum tangi cum. Cung, tangi cung. Arep ngopo? Ini wae Rom. Bandar Subali bendaramu wis mati. Bendaramu Singgowati wis lunga. Ora usah melu lunga ning kene ae melu aku ya. Terus. Kowe dadi abdiku sing kinasih. Kuwi Tenguk-tenguk tok tak bayar. tenan ya? Ya. Ya wis. Seksenono umlare Kadipaten Grati. Aku bakal jejuluk Hadipati Kebo Martuwe. Dadi jeneng. Kula Jinggowati, Bapak. Jinggowati. Nggih. Yo kene kok kanthi kaijenan mlayu-mlayu ana satengahing alas. Jalaran kula dioyak-oyak dene Joko Mercu, Bapak. Oyak-oyak Joko Mercu. Nggih, kapan mripun badhe mundhut pucu dumateng kula. Lah bojomu Mas Adipati Bandar Subali sampun sedo kan kereta dene Joko Mercu. Aduh. Lho. Bapak. Bapak menawa kula badhe Apa balar kono. Ah, lha iki ora tengahing alas kok laike yo muga diparingi slamet. Gone perang sabil. Gunung nglairake ponang Jabang kanthi slamet. Wah, lha iki anakmu lanang Jinggowati. nggih. Anjur iki mbok wenehi Tenger Joko. Sembarang pujanke mawon. Mbok pasrahke kelawan aku. Ya. Anakmu bakal tak wenehi Tenger tak jumbuhake kahananmu. Jeneng garwane bupati nglairke kok umbar-umbaran ning tengahing alas. Mula anakmu ndak wenehi Tenger Joko umbaran. Ayo melu aku bali ning Gambir Seketi wae. Kula jerake. Nggone dolan ki ning ndi wae kok ora mulih-mulih. Alah ya mbok ya ngono kuwi senengane kluyuran. Lho mendunge kaya ngene barang kok ya ora bali-bali. Aku kuwi kuwatir. Mergo tak sawang putumu ki nakal, cengkiling. Mengko yen nganti nangani anake wong lak dadi perkara. Turmane rupane bocah wis gedhe nak yo ngerti kira-kira. Mosok mbok pikirke ngono lho. Mendung kok ya ora. Bendino rasan-rasan wae. Gede-gede putumu kok biagus rupane ya. Bagus. Bagus aja lanang ora bagus. Lho kok ora ana apa-apa. Arep mangan ya, Mbak? Mangan. Iya. Lah wong aku urung mangan kok kowe teko-teko mangan. Alah kok ora ana blas sampeyan iki mangan dhisik. Ayo mulai. Nyatane ora ana apa-apa. Masak. Mula lek dolan ki ngerti wayah. Iki wis kliwat beduk. Sego kadung entek lagi mulih. Aku iki pokoke dolan terus. Ora betah ning omah aku. Baran besok ngampi si mbahmu ana apa? Lah ora ana apa-apa ya, Yung. Arep mangan sego ya. Ya engko ben didangke karo. Masake bakule urung ana liwat le. Moh. Nek sampean pengen aku betah ning omah. Aku ki yo gawekno adi. Kok Dadi aku nek mengko lunga bali mesti duwe wayah. Wong simbokmu iki wis rondo kok njaluk adi iki apa Ya sampean lho. Piye? Sampean Mbahmu iki bisa. mbok kon gawe adi. Bisa. Bahane wis entek. Lah. Iki Iki tenan. wis pegel kabeh. Bangku lho karo nggawa ngalor ngidul kok. Sampeyan mboten nuruti. Ora nuruti. Oh iya. Dolan.
gawe adi. Kecane kowe iki pengen adi, pengen duwe sedulur. Iya, Mbah. Ben kena tajak ngomong, dolan-dolan meneng wong loro. Mbokmu Apa? Iku lho jero kamar. kene lho. Kok emoh-emoh iki? Karo bocane ndi? Sekuat iki. Tegese ari-arine di umbaran kae lah tak pendem ning pojokan kae. Lah kaya ora sida mbok pendem tak kok ora tak kok kendil tak tutupi ketop. Isine kendil. Iya. Lah yen ngono, entenono le. Tak gaweke adi. Ari-arine si umbaran bakal tak pujo. Iya, wis bakune turuti. Gawe adi yo dhewean to, Mbah? Heh? Gawe adi yo dhewean. Wis menengo ae sing penting kowe duwe dulur. Oh ngono. Ndagake lho, Mbah. Sabar, ayo di. Kok sabar piye wis ngene kok mubeng. Ngene kok kesusah. Mengko ben tak pamerno karo kanca-kancaku nek aku jadi yo. Ndek karep kok ora kena diadar. Aku iki nek ndek karep kudu dituruti. Lah kok ora dituruti beko aku. Yen ono kok nesuna. Iya yo. Sapa wonge? Ya adiku butuh kowe tak nggo jagongan. Dolan wong loro. Coba yo. Walah, iki lho. Umbaran. Kelakon. Kowe tak gaweke adi. Lho, yo lanang. Kuwi Agus. Iya lanang nek. Oh. Wis kono pamerke Neng karo kono, digiling. Lah kok ora iso kedep, Mbah? Lho, ya iso ngono kok. Halo. Nah. Halo. Cilup. Meneng ae sih. Cilup. Kowe iki ngliling adimu apa mbahmu wedok? Ya ngliling adiku to, Mbah. Lah iki menenge nganti raine pucat kene kok. Lho, raine pucat. Lho, mripate biru. Tapi apa ya? Ayo blalak-blalak kaya kowe. Aja diculek pula. Lah ora gelem kedep. Lah tak nenekno nek menawa kedep. Mbok kon kedep piye? Mbah. Boneka kok kedep. Piye, Wah, iki Mbah? kecili ana, Mbah. Heh? Mengko nek tajak dolan malah ngisi-ngisine aku. Kae lho Joko Umbaran, Mengko luadine ayo. ngalor ngidul. Suwe-suwe tambah sasi tambah tahun lah yo. Yo kesuwen. Lah kok lu mana ya? Ngopo? Pokoke aku njaluk sing gedhe. Iki mengko ngrepotne aku, Mbah. Terus Lah nek ngompol tajak dolan iki lho ora repot aku. Salini. Lho saling-saling, Mbah. lah karepmu piye umbaran? Sing gedhe ya, Mbah. Apa ya iso? Lho piye carane pokoke njaluk sing gedhe. Kon gedhe. Ya le. Ngelak kaget nak setet. Wah, wonge meneng ae terus kok. Kowe njaluk gendang gedhe. Gedhe. Ini. Apa kok awe-awe aku terus Bone. ae kan. Ayo putumu umbaran ki njaluk supaya adine ki ndang gedhe. Lah terus Iki kono. Kowe sing tak pasrahi supaya Mbak, iki gedhe, ndang Mbak. bisa gedhe. Gedhe, ya. Oh. Yo. Dusi banyu. Kowe mau nyandak Bayi. bayi Iki kok. lho bayi. lek kowe Ora mbok cengkewe iki ora ketekeken kok. wis ora ngono gedhe wis to manut to karo. Dusi banyu gege ya. Ya iya Ndang paling gedhe. tak dusane banyu aku. Yo. Banyu gege ya. Sing sabar. Delok meneh kok duwe dulur wis gedhe. Nah, kuwi. Duh, wis. Awangen. Duh. Jebus ya oleh kembar kowe. Kokmu. Kowe Hei, mau. hei, Cong. Karepmu piye wis gandeng karo Mbak? Hei. Mbakku ki wis duwe bojo. Golek sing nom, aja sing tuwek. Lah iki lho. Sing Mbak, tai wae Mbak. Menahe Mbak, tai wae Mbak. Ya, ya. Hei. kakak. Hei. Nesu-nesu aja nesu. Ora nesu iki. Hei, Cong, hei, Cong. Kene le. Api yo. Kene le. Api yo. Aja nek pecah. Kowe iki iso ngetokno unek-uneke atimu. Sopo Mangkel sebenarnya ya kok? mangkel ora. Lah aku kok mangkel golek 1000 ngene iki iso kok. Lho sing ngarani Hei. iso sapa? Iki lho sapa? Sapa ya? Iki lho Iki sapa mau iki? adi sing tak dusi mau banyu gege mau. Wis ramoke le. Wis sedulurmu. Lah iki sapa? Aku Simbah. Mbah lah kae. Sadok. Mbah Wedok Putri. lagi. Kakang Mbara. Iki kakangmu. Dudu iki. Eh, Dulu. iya. Mau mripate biru iki ireng kok.
Saiki wis Isih bayi saiki wis gede. Sapa? Rupane lak yo meh kembar meh padha. Putih kono, Mbah. Iki biung. Simbah lanang. Simbah lanang. Simbah wedok. Kakang Umbaran. Kang Umbaran. Lah aku sapa? Kowe iki sapa? Lah aku Lah aku sapa? sapa? Hei, awakmu iso putih pakai apa? Gamping. Ngono kok kok ini celoplok karo gamping, Mbah. Lha mau tak celupke kale. Mbah, aku njaluk jeneng, Mbah, njaluk jeneng sing apik, Mbah. Nanti semene gini Aku rata. njaluk jeneng sing apik, Mbah. Kayak jeneng sing elik ae. Kayak jeneng bongkrek. Ngene. Aku mau nek bongkrek. Lha apa? Kulino tiba. Umbaran. Yo ya le. Sira Jinggawati lan lemes. nyanyi. Ya, Pakne. Ayo rene iki maune iki mung saka ari-arine Umbaran. Njur tak puja nganti dadi bocah. Saiki dadi bocah lanang sing wis gedhe. Iki tak jumbuhake marang kedadian bakal tak wenehi tenger Joko Pujan. Joko Pujan. Oh, kedadian Joko Pujan. Kapian. Saran iku apa ya, Lek? Kapian. Apik Pujan. Mau ora mbok jenengno yasiran ae koyo Mbah. Ben apik. Tukaran. Jono, Joko Joko Pujan. Yo tak masak. Yong, yong, apa ning ndi? Ya, Mbak. Yo masak ora ono jadah mau. Melu biung. Ayo ning mburi yo. Ayo melu ning mburi. Wis kono padha masak-masak kono. Lah kok malah padha mburi kabeh. Ayo Ben, kowe kene jagongan karo Mbah. Seneng saya iki aku, Mbah. Wis seneng kok. Seneng. Keturutan duwe. Keturutan. Sedulur. Ben sapa wae aku njaluk adi sampean turuti. Njaluk adi gedhe yo sampean turuti. Kabeh mau ana pamrih, Mbah. Pamrih iki yo. Sampeyan ndak ngerti dhewe, yen aku iki ora bocah cilik wingi sore. Aku wis dewasa, wayahe golek duit, nyambut gawe. Nganti aku njaluk adi, yen mengko aku lunga ana ing desa Gambir Seketi, ning omah iki, sampeyan wis ana kancane Joko Pujan. Ngono to sing mbok karep. Jono, Mbah. Aku wis duwe gagasan arep lunga iki lunga nyandi lho. Ning kutha gedhe Kraton Majapahit. Anjur niatmu? Nyambut gawe golek duit, Mbah. Arep golek gawe. Iya mergo wis gedhe kok kanggo kebutuhan. Ini ya, Umbaran. Kowe yen pancen duwe niat arep golek gawean. Kowe tumuju ning Kraton Majapahit. Iya, mau ora wis kandha nek ning Kraton Majapahit, Mbah. Mengko kowe suwita ana ngersane Sinun Prabu Brawijaya ing Majapahit, ya. Wah. Lah mengko nek ora ditampa piye, Mbah? Ayo mesti ditampa. Ning ya ana syarate. Lho ya ta, mesti ana syarate. Kok ngene lho. Iki dina Majapahit ki lagi geger. Heeh. Wis dituwuhke bupati saka Granti Timbalila. Kabeh para punggawa Praja Majapahit ki ora ana sing bisa ngasorake. Pawongan mau. Pawongan kuwi. Wah, sekti nek ngono, Mbah. Ayen niatmu kaya ngono, kowe tak dandani ben mengko bisa kasembadan kowe ngalahke Bupati Gati. Nek cara ora nganggo dandan-dandanan piye, Pak? Wah, kuwi kanggo srana ben bisa kelakon kok. Kanggo srana be gampang aku golek duit, nyambut gawe ben ditampa. Wis kene, Mbah. Aku manut karo sampean. Sampean dadekke apa wae aku manut. Ayo, ning mburi tak dandani. Wiwit kapan simbah iki Doro ngapusi kamangka simbahe ora tau ngapusi karo aku. Ayo selawase ora tau to aku ngapusi. Ning dene apa jare simbah arep dandani karo aku? Dimen aku gampang entuk gawean. Ning nyatane, Mbah, wujudku isih bagus kaya ngene. Dadi kowe iki durung ngerti wujudmu saiki ya. Durung. Kumbaran. Mbah. Ayo coba ana kaca kae ngilo. Tak ngilo aku, Mbah. Lho.
isih aku malah wedi dhewe, Mbak. Umbaran, Simbah, ngerti yo. Kowe tak dandani kaya ngene iki, tak kagakke wujudmu karo Bupati Ngranti sing saiki balela saka Mojopahit. kaya ngono, Mbak. Mula kowe aja dumujuk ning Kraton Mojopahit, dumujuga ana ing Taman Sari Kadipaten Ngranti. Ngono. Gonjakan garwaning Bupati Ngranti iki kanggo melehake Bupati. Kaya ngono, Mbak. Aku njaluk pamit ya, Mbak. Sing ati-ati. Ya jeneng Lamsa. Diparing dawuh Kanggo. Pokoke kalau jangan wektu Kanggo kepengin banget pinten nasirane. Nirunggan babakan menapa Ci Kanggo? Kepiye nggo menawi kewajiban ana ing kepungkutan. Lah ya wis padha rampung. Sedaya kewajiban kula menika sampun rampung sedaya kok Kanggo. Pancen kaya ngono gawe seneng atine Kanggo. Mergo kabeh pakaryan wis padha rampung. Nanging kados pundi Kanggo? Ya sing pun kakak sing teko biasa. Bagyo mulyanipun Kakang ya. Duweni bojo loro kok ayu-ayu. Bleguk-bleguk. Najan to wujudku kaya ngene iki. Engkang ngrasake Bagyo Mulya menika mboten namungake panjenengan. Iya, Dia. Kula ugi ngrasake Bagyo Mulya jalaran tenan, menika. Rikala semanten kula menika tiyang mboten gadah, tiyang ora duwe. Iya. Lho sak menika dipun angkat derajat kula dados garwa panjenengan. Gesang kula menika mubrah-mubrus sak menika Kang Mas. Umpama ora kelakon dadi garwanipun Kakang, Mbok menawi kula sampun dados bakulanta. kowe urip ning desa dadi bakulanta. Nggih. Ora tan bedane kowe ya, Kang Dia. Mas menika leres. Kowe mesti kaget pun Kang Mas jumujuk ana ing taman Pamargi Putri. Nggih. Mergo apa? Nggih. Agi wae pun Kakang iki nitipirsa swasana ning Kadipaten Grati. Kados pundi Kang? Nanging mung tansah kelingan marang garwaku saklorone. Kaya-kaya ora iso ngempet sajroning atiku. Aku kangenan kowe, Dia. Iya, engkang kangen menika boten namungake panjenengan. Kula ugi kangen kalih panjenengan. Kowe uga kangen sanget. Yen kowe piye, Dia? Lagi kapang sanget lho Kang Mas. Kowe uga kangen. Nggih. Iki ana apane, Lagi Dia? panjenengan menika lho nggih. Nang apa? Panjenengan menika menawi to sampun dangu mboten cedhak kalian kula kok kados ngaten. Mergo banget kangenipun Kakang ora iso katambani. Lah nggih. Lho. Aku pengen kok ladeni cahaya. Wadosi panjenengan dinten sak menika Iya. Kang Mas. Salah. Pangapunten ingkang kathah Ci Kang Mas. Menawi to kula ngadosi panjenengan dinten sak menika Iya, kula iya. boten saged. Ora gelem. Dasarmu apa? Kula nembeke mawon arangan Kang Mas. Alangan. Nggih. Alangan ki apa? Tamu tak diundang. Apa kuwi cahaya? Tanggal merah Kang Mas. Oh, alah tanggal abang. Kudune rak sesuk to mergo minggu. Nanging kula niki ngawiti lho Kang Mas, sepumpet tanggal abang. Dadi ora bisa latihan pun Kang. Ora dadi kowe Kang pamit. Mas. Isih duweni mbok tuwa. Lah nggih mbok menawi Kang mbok nilamati. Diajeng nilamati. Nggih Kang Mas. Aku pengen kok ladeni. Nggih pangapuntenipun. Kene nyejak. Salah lapun mergi mawon. Kene nyejak pun Kang. Menawi kula kedang. Kowe iki karo aku lho. Nggih kula tak kondhok. Iya. Menawi kula niki kedang ngadosi kalian Iya, panjenengan. iya. Iya. Oh, mboten ngadoh. Mergo aku iki kangen karo kowe, Jar. Ya iki mboten napa-napa to Kang. Aku iki
garwamu. Umpama aku kangen karo kowe, aku pengen bopong lan kowe ra wis pas. Kanggo iki isin Yai. Isin karo sapa? Mbok sawang lah ya isin. Ora sah kok sawang. Napa sinasa kula niki dipun wayah kula mboten nggadahi napa iri kalih panjenengan. Lilo legowo to diajeng. Kang Mas. Menawi kula kedah ngadosi penjara sak menika kula mboten saged. Ora sagu. Nggih kula mboten kepengin kok. Dadi ora kepengin. Mboten. Nek kula mboten dipengin, lho dipaksa kaya ngopo nggih mboten purun. Nanging nek lagi pengen Nggih purun mawon. njaluk tanduk ping pira? Nggih ping 8 ah. Wih, akeh cak diajeng. Dadi ora bisa. Mboten. Diajeng ngilamati lan kowe nglamsani. Iki kados pundi Kang? Kaya-kaya nganeh-nganeh sakwise aku bali pengen kok ladeni. Nanging gene apa? Okeh pawadanmu. Kowe ora gelem ladi lan pun Kang Mas. Kalamun to kowe njaluk wujude ngopo? Pun Kang Mas mesti bakal mujuti, mesti bakal ngudanani apa kang dadi panjalukmu. Ning gene apa mung perkara ladi jeneng sira raden. Nggih, kula mangertosi. Nanging Kang Mas, emanipun sak menika kula mboten purun, panjenengan maksa dateng. Kowe gelem apa ora? Gelem apa ora?
Bos!